mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya. Sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter benter hanguntar-untar temah bengawan kedhong tuk balumbang samikasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon. Jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Ya maksude karo nggih sepote sliramu. Jelasno to, Jelasno to Kakang Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kowe iki biasa bareng-bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa kowe? Lho kan ben cantik kan feminim, wanita feminim. Oh, gimana sih kamu Wanita iki yen feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa rong to jane? Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati kenali mbek iki kok. Salaman sik Aku ki mbiyen raiku bagus. Bagus. Biyen bagus. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Lho, piye iki? Selawatan ya. Piye mau selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Kok ngene lho, Mas. Sik to kowe iki ora lagi cedak karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk. Biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh, ngono aku iso aku. Tek ngene iki lho. Ha jajal. Opo kowe wani karo aku Kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, jajal piye jajal. Pokoknya aku ndek salah. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Kakang. Terus kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta nek kaploke kene. Lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Tontoни angel rap. Seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iso aku iso. Ayo Nduk di. Lho lha kok bekek kono. Lah isone ngene kok. Lho piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Lah aku sik. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Menengo. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndak nene muni. Ora muni iki ngunanku. Jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono ta. Ya, Dang. Ayo le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Mas. Aduh. Bener wi wong sing isor plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor kene. Sing isor plek. Tapi sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Nduk. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Nduk, Nduk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Nah. Kula mboten nyepurani panjenengan lho, Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane nyonyot. Ayo bener kok plek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya ana. Nggonmu saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu gingsul sitok. Karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Api. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku ora puas. Api yo. Iki wayang ora ning BPJS lho korban nuntu. Tapi aku penasaran kuwi jane brengose tenan proto. Lah yo. Iki maksud tenanan. Iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Aku ora ngomong.
timbangane kowe ndadak raup ngono. Andi ngeneng kuwi lho. Aku bojoku wis loro. Arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbah. Yo ngalah ngosak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wis tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk, sitok banci, sitok bengkel. Ini brengos asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Anu, Mas. Sik lho dicek sik. Mapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya. Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samploan wae kok iso kaya ngene to, Kang Mas. Panjenengan lho, Kang Mas. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan, Kang Mas. Labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lho, Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae, Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lho, Kang Mas. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. Seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih Panjas Moro bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjas Moro bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang wae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Peran, menghayati peran, Mas. Ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Menghayati peran. Banyak. Babi kok banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Wadah apik kuwi kok. Aja banter-banter tukei lho. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Nah, ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Moh. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Tapi garwa pamripani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku. Ki apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki Kowe kok luwih galak timbang Bandung, Bar. Apik. Kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. Sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik, hop. Yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bandung. Kula tresna kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Minta ya. romantis ya Lah, Kang. telek. Weh, iki wangono ngetokne mik.
Oger apa mike nganu kecokro untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku rong mapan nih mbok tinggal. Lah iki dipiyekne karepmu. Mike keduwuren Mas. Disetel rodok ndek deloken mau mik teko moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Halo. Niki mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Napa Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling? Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarta ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lha kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? ne apa? Bandung Iki lakone apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh. Walah, iki barang wis gak kena jak kompromi. Duh, silit banget. Gosok. Anu, was mas. Aduh. Ngeprak cek ngeprak. Ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalang nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Oh, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena seng lho, teng. Wis saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi harunduk niken. oke. Kok ndongaren men to Kang Mas? Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sik, gemati. Sida kemati to. Sida. Wis jangan kuat to. Wis go bios terang jare sambat panas mau. Panas. Wah. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Jaluk dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Josok. Gemati masih bra, yo dijogetnya lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Yuk Gemati yuk. Oke. Yuk. Wah, enak jadi dalang. Kopine pepet. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pucaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi apa tenan to, Nduk? Lambaranku katresnan suci Terus serta uga tulus sing janji endah rinangkit sajroning ati Blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas
Aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Mas bakal tak roti hati Kemloko lagi bergoyang bersama Kang Mas Sawit bersama Imeo Asta Brata suka. Oke. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun kadulu merati kemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga dulur janji endah rinangkit sajroning ati Nimas aja mblenjani tresna nadyan saiki pancen wis beda. Iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki gemati mring patuku Nimas aja mblenjani janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Mas bakal tak rukti hati iki mring Kang Mas Sawitsi Tepuk tangan untuk suasana malam hari ini, sedulur. Luar biasa Yondo. Iya mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono Yondo. Iya mak. Berarti ditongkas Mas. Ora. Kowe kok sitok ongkas. Sing tenang los iki kok wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki ke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yuk, ngaju meneng sik. Bah, suaramu apik lho Mas. Apa ya? Kalem aku kowe. Kalem. Suarane apik. Terus sing elek Kelakuane. Wis suwe. Heeh niki saka wau wonten pamurutan Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten nggih mbok bilih kersa menyampaikan pesan-pesan nggih. Nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Miki Bapak. Monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso anggota dewan. Monggo. Silabakas tegesikas nyantosani Satya Budya Pangakasih Durakara. Subida malih katur pripun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng cekar saking papan palenggahan. Mangke Tumuju wonten ing sasana budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih. Bakas tegesikas
Mas Arya Kasuwo. Wedek. Oh mboten kersa iki. Sambil menunggu Pak Edi, Nggih. anu tembang-tembangan sing lintune riyen nggih. Ngaten, nggih. Berarti wancine buah-buahan niki kakaturan jumeneng. Kok iso buah-buahan iki lho? Lho lah, buah-buahan to ya jelas. Nggih. Pomoke ngriki. Kenalan dulu. Nggih, kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah, ya aku dong-dong malih kok. Oh, ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu enggar. Wilujeng dalu. Yen to para kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwalik. Kuwalik. Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Panggah kuwalik. Asmane sinten telatah pundi? Lah padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malike piye to? Ayo asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalem. punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko yang Legi. Berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados e. Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh, budaya. Nah, Niki wau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. nggih. Mau dereng siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Ya. Dan Hati lho. apa? Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe kon joget. Arya. Arya kuwi. Wah, lho carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kanca. Oh iya ora ketok engko malian. Ngendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. Penting lah kasihate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Hirman. Sing tenang, Nduk, bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Hirman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yo, lewong digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yo, ja. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Boy, ja. Awas.
podo ati rintan siang dalu inur benci Koro datana bisa Parasé diwalik slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Pesek. Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Wahyuni Pesek, irunge Pesek. Iya. Yuk spot sing slendro, kanca. Yuk, Mas Mio, Dun. wayang nut jaman kelakone. Nggih. Pokoke kabeh dirambahi, lakone Nggih. kecekel, guyone kecekel, Anjing. lagune kecekel. Wah, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit Mak Jange. Jadi penonton ki seliran. Satu loh. Oh, apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin, amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu. Terus tambah sayang karo orang tua. Amin. Tambah sayang karo keluarga. Terus? Terutama saya. Sayang pura. Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Ning panggung saku. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, iki lho. Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo niken salindri. Ano neh, Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus? Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi. Ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, Oh, aduh. ganteng jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok engke ya dia karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua, tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Gitu? Enggak, Oh enggak. Kok tahu? karena Niteni. kamu itu jodohku.
Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblak-goblak. Iya, terima kasih ya sayang. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku ki arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejan. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caluro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Iki nyapa. Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikek itu tembangan no. Nyanyi? Heeh. Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ah, iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus wae. gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. lewung kok lencong kuwi. Terus iki ana nemen, wah wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba Iki omong. lho, lah Coba omong ning asine ning jero baten tapi Oh, kucap ning lambe kucap kok ning ya lambe. sepurane. Iya. Ngono aja diomong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe nok gitu toh Mas. Ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh. Boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat kuwi. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Heeh, ki ana lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lara Ati 2. Oke, Lora Ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Heeh. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Heeh, karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro Ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yuk. Heeh. Monggo. Aku yen nyanding wanita liya wis milih tresna apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola-bali manggawe gelaning rasa tresna sliramu rapi sanjaka Dangdutnya Mas.
Duduk sini Dek, kan duduk sini, duduk sini. Kenapa, duduk sini. kenapa? Kamu nggak bisa jauh dariku toh asli nih. Nggak bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Wis jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Aku belajar ya. jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau. Tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arahi teknik memanah wayang lho. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Maju. Mama sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Duh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik. Seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah, ya toh? Ya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh? Di sini, ya toh? Anu, ini bokongnya agak diangkat, bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya bokongnya wayang. Aduh, wayang. kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini, anu kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Ini. Lho jare Pak kena limbuk lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Bu, sudah, bisa paham. aku bisa. Ayo diulangi lagi. Ya, diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok jan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan gini. Tuh, kamu gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya Oh, ini. cul nodek kuwe Wes, nak Mas. kuwe nak nan. Oh, jangan lega tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Domongi kok. Wes. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan rasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jan. Hati-hati. Panas mentopan aku nih, Jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka Pak Oh, ada Edi. binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu namanya Mas Miu. Oh, Mas Mio. Miu. Kayak motor ya, Mas ya? Miu. Ayo Mas Miu ke sini ngancani aku sama Dik Mio Niken. kukuk kemari kukuk. Ayo mari lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Yo kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jan?
Aja dipleroki yo sak rambane, sak ramban. Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran Mangkoke eri ing jaman Boyo sing eling Eling prakoso iki budaya Pancene bener kandhaku Dik Niken tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya? Iya Ya, sudah kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya telek. Telek-teleknya apa to, Ki? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapo Nyapa lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah Kok sobat nyamuk ya kok tadi? sobat nyamuk lho Aku ki yo ngengeono bar. Oh mau mbek aku Ki karo iki lho, cukuwi. Lah apa? Ya umpamane kowe karo kono aku ya sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Kok njaluk buta Timbang Mas ora ana. enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh mau. anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau renek. Lagi iki lho. Eneng. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung malah jian. Apik. Iki Isih keki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya. Masuk ra? Iya. Lah Heeh. oh nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Oh, padha karepe. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kuwi. Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Dalu. Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi, Bapak Dewan, Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Heeh. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho kowe kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah, ora tetep bagus, tetep Ah, bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, iya. Heeh. Dik Niken mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu yo ora takut, kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho Nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Astagfirullah. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep yo apa? anakku, Apa yen yo tak kan? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Mosok. Acara teng provinsi Jawa Timur, keliling Padang Bulan, ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabe Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. lho. Dikirimi mic. Wireless Ini mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane Wira, apa? Warnane. wiri, Warnane wira, apa wiri. ngono kuwi? Wira, mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki Akhirnya sakmono dadi uga, dalang. Ger. Heeh. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo Nggih. kan kembar. Lho lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Oh. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Heeh. Aku ya duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku urung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong, Pak? Balenono sithik ngas. Kono ya duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase.
Gung paham aku, gung paham. Kok tak Apa itu? WA. Heeh, gung paham aku. Weh niken urung paham Aku kowe. ora paham, aku karo niken nak wong polos to. Oh iya. Ora piye-piye urung genah apa piye Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah paling ada cekakaan ya Mas. Nek, heeh. Kudune iki Hahaha, lucu ya. Lucu. Ih, ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling nih. Lambene meletek di sirah. Ngeri ya. Heeh, lambene buyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten Mas. Kemplangan. Gamplangan karo ki. Lulu iki eneng orjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti lingguh lho. Ya maksude karo nggih sepote Ngono to, sliramu. Kang Mas. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, Sing jelas Kakang to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kakang. Kowe kayak iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben Lah cantik, iya, kan umumnya wong feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Gimana sih kamu Heeh, kamu. Wanita iki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa orang to jane? Sindi Wis ta? saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong Niken. pati kenali mbek iki. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Heeh. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatane gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye Mas nganggo. selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Aduh. Oh ngene lho Mas. Sik to kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk. Nih. Biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Nah, tek ngene iki lho. Ayo jajal. Udah, Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku Kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, siap. jajal piye jajal. Ah, siap. Omongnya aku ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus Kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono, tapi nek kaploke kene. Walah, lha jare samian sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nyontoni angel ya. Wah, seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iso aku iso. Ayo, ayo Ya. Duk, di anu. Lho kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Iki pamane Lah aku nesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng ah? Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndak Isone nek ngene muni. kok. Ora muni iki ngonanku. Jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, iya. Ya, Dang. Ayo le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing ngisor Bener. plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing ngisor Sing kene. ngisor plek. Tapi bener. sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Duk, paling Duk. walik. Ah. iya. Kulino ngede. Oh, ayo Ah. dibaleni Duk, baleni Duk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Nah. Kula mboten nyepurani panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe ana. ra kepethuk, Kang Nggonmu Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dike selawatan lho ngite. Piye? Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis.
Ndang to. Aku roh lho, aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku Sik ta. ra puas. Apik ya. Iki wayang ora ning BPJS lho korban nuntu. Duk, Apik, tapi Bang. aku penasaran kuwi jane brengose tenan apa ta? Lah, iya. Ik Iki masa tenanan. iki angus. Wih. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Timbangan. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup ngono. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis loro. Arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah kok ngosak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Kuwi Wis brengose. tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Kuwi brengose asli apa ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas, Sik lho dicek Tak sik. lapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya. Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samploan bae kok iso kaya Iya. ngene to, Kang Mas panjenengan lho, Kang Mas. Iya. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan, Kang Mas. Lambene keringetan, lambene keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lho, Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae, Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lho, Kang Mas. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih pangganti Panjasmara bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjasmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang bae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut dak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya. Bunda aku kaget iki lho nganti ya. Iya. Kok Menghayati disosor peran. banyak. Babi yo banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Waduh apik kuwi kok Ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Nah, ayo. Manut kalian pun Kakang ya. Wah. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Tapi garwa pamrih pari wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku.